Oh, lho. Kang apa, Kang? Kene jaga manuk ngusah manuk terus ra. Iki wayah pari tukul malah manuk itu teko akeh ra. Bendina ngusah manuk kene iki, Kang. Aku nganu, Kang, tulung cekel loro e, Kang. Manuk prit. Cekelno loro. Heeh. Maksudmu iye lho, manukku dhe nyawa cekel ku ya. Iki tak pasang branjang ngene iki ben dene ra nganu kok. Ora iso mlebu mangani pariku kok mbek kon nyekel ya angel ra. Wong manuk dhe nyawa kok mbek kon nyekel. Lah mbek gopo? Aku dikongkon wong kon nyekelno manuk prit loro. Manuk emprit loro kon nyekel ngono. Heeh. Piye iki dengan solusine? Bingung, Kak. Awet mau aku mloyah mlayu ngentok manuk ora kecekel-cekel kok. Manuk ben toya mlayu ra. Kudu ide. Piye? Anut aku. Carane nyekel manuk emprit. Nyekel manuk emprit loro ra. Iya. Oh, ngene. Heeh ngene. Endi manuke? Lah iki Iki ora prit. apa kan? Cucara.